awake dhewe mung ngadol donga muga-muga Mbah Sigir nggone kagungan kersa sagut terah keluarga bisa kalis ing rubeda nirning sambikala sumrambah Sriat Mojo temanten sakloron bisa kasembadan kang sinedya bisa katekan kang ginayuh satemah ambabar keluarga kang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ya mung sithik aku klungsu-klungsu watone udu nduk kanggo Kang Masku Haikal karo Mbak Yuku Putri. Iki ya nyuwun sewu lho nggih, kula matur ngaten iki mboten pripun-pripun menika ujare para sesepuh, Nduk. Pomo aku dhewe iki arep ngandani nganten sak kloro ki arep ngandani ki aku ya urung rabi. Arep oleh sinden bloro ing kedisikan lanang liya. Arep oleh tulung agung kok sing tulung agung pilih si duwe cokekan. Dan obat tenan. Duwe kuming bondo bondo. Duwe kuming nyawaku ya mung bondo ki ya nyawaku tok. Bondone mung nyawa, heeh. Ora apa-apa. Alah. Nek aja disesali ndak. Piye yo? Ngene, ujare para sesepuh nggih, nyuwun sewu ujare para sesepuh, para pinter, ya. Aja nganti nikmat dianggep nikmat, bebaya dianggep bebaya ya, Mas. Masku Haikal. Niki ujare para sesepuh, menungso menika kagungan nikmat telu. Ingkang sepindah sepisan menika nikmat napas, kaping kalih nikmat sacumbana kalih garwa ingkang angka 3 nikmat dahar ngunjuk lan liya-liyane. Wo nikmat ki enek telu kuwi heeh. Carane nyukuri mak. Carane ngene nduk. Nyukuri nikmat napas kudu iso olah. Sing diarani dai ilmu sholah. Nek metune hu mlebune ki ya Allah. Wo kuwi wirid ingkang makrifatullah heeh. Wicarane nyukuri nikmat napas. Lah terus nikmat sacumbana karo bojone. Aja nganti nikmat dianggep nikmat, bebaya dianggep bebaya. Wicarane nyukuri ujare para sesepuh yang pituju saresmi, Nduk. Saresmi ki apa yo? Saresmi kuwi anu, kumpul karo bojo. Saresmi kuwi kumpul karo bojo. Yen pinuju manten lanang nibakake wiji marang wong wadon ya kuwi sing diarani tirta kamandanu kudu istighfar astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Sing wedok nampa alhamdulillahirabbil alamin duh Gusti menawi paduka nawisaken amanah dalem nyuwun ingsan. Besok yen wis kagungan putra bisa gampang diatur, ora nakal. Ora aja nganti kaya aku. Opak kowe karo mbok kowe tak tekane gawe ning ndi bingung kok. Ya ngono aja ngono. Ya, terus sing angka 3 ana jenenge nikmat dahar unjuk lan liya-liyane. Yen pinuju nampa nikmat saka Gusti malah nangisa jroning batin. Neng nek pinuju nampa welak susah, lara, kuwi malah kudu syukur. Ya, bungah jroning batin ya mung sangune aja kendhat. Aja kendhat nggone nyuwun kekuatan iman Islam marang Gusti Dat ingkang Maha Kuwasa merga menungsa kuwi urip ana ing alam donya kuwi duwe diwenangake nyuwun. Ngono ya muk. Heeh. Tangkantun iki mula sasine sasi Sawal kula ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin nggih Pak Bu nggih. Sedaya kelepatan kula kathah anggen kula kekurangan nyuwun samudra lumebaripun saageng-agengipun. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.